Dah. Meruput. Kita goreng meruput tak Kapok no. Kalau ada Ada tripeng telo. Tripeng gedang lindur. Oh, aduh gedang di telo. Itu lo telane tonto. Tonto. Ambil sarapan tonto. Di tripeng pisang. Orang tuanya dapat. Hah? Harga ya. Iki ya mene wis entuk sak mene kae iki. Mene untuk kesanoka. Iki arep mari kok bar iki kek goreng. Nah. Yo sing pengen order sing tinggi asol-asol. Pisang murah meriah iki. Siap, apapun dan berapapun. Anteng biasanya ramune mantuk ilmu iki rasa diomongi. Diomongi langsung meneng cep mau lho ngoceh ae ning gedang. Kira meneng lho. Usah belas. Padahal mau tak urip jan gak meneng. Lah kok ning ngarep kamera langsung. Kok bledos. Nah, kilo fitri keripik pisang lho, keripik pisang. Iki sing permintaannya panjang-panjang. Minta yang koinnya. Oke, siap. Pesenan pirang bungkus Mbak Mut? Pirang 1000? 1.200. 1.200. 1.300 kok. 1.300. Oh, 1.300. Koyoke, heeh. Ketambah kok. Kurang nambah. Heeh, nambah. Ya wis perkiraan. Siap-siap gedang ya iki. Iya. Nek aku enak 5 tunggung ya oleh. Oleh. Gedang apa? Nah, tepok tadi. Ya coba iki sing kudu guyu mencurigakan sitok iki. Padahal mau